Para pamirsa, nyelai dinten riyaya kurban, panyatining kewan kurban mliki kangge jenis mendo tasih sepen. Kabatingaken kalian taun saderengipun, panyatining kewan kurban mandap. Salah setunggaling bakul kewan kurban Eva ingkang gelar lapakipun ing mergi Stadion Baru Dusun Gedongan Karangsari Wedomartani Ngemplak Sleman nedahaken bilih ing setunggal minggu pungkasan ngajengi dinten riyaya kurban 1200 gangsal Hijriah mendo gadhanipun dereng kathah ingkang pajeng. Keporo saking 18 mendo gadhanipun nembe kalih mendo ingkang sampun dipun pesen utawi dipun tumbas dening pelangganipun. Kamangka menawi kabandingaken kalian tahun saderengipun panyuwunan mendo mandhap kathah. Piyambakipun boten mangertosi menapa ingkang dados pawadan panyadening mendo kurban ing taun menika mandhap, ananging piyambakipun gadhah keyakinan bilih tiga dumugi kalih dinten nyelaki dinten riyaya kurban samangke panyuwunan kewan kurban mligi kangge jinis mendo badhe mindhak. Menapa malih dinten tasrik menika wonten tigang dinten saengga tasih wonten wekdal kangge nyati mendo-mendonipun menika. Ing lapakipun menika Eva nyati maneka werni jinis mendo wiwit saking bligon ingga peranaan Itawa. Kekalih jenis mendo menika nggadahi bleger ingkang ageng saengga trep sanget dipun ginakaken kangge kurban. Pengaosipun ugi langkung inggil kabandingaken jenis mendo sanesipun ngancik gangsal dumugi 6 juta rupiah saben ijinipun. Mekaten Muhammad Ridwan Asung, Palapura.